Semangat pagi. Kudu semangat. Semangat. Wong Makarya kuwi. Wong yo bar ke jamon ya, Mas. Jamone Pak wedhus no. Wedhus. Heeh, ngono aku bar kurban no. Awakmu kok ora dikorbanke? Ya aja sik. Nah aku keri-keri wis trimo. Ora payu ding Mas berbalung tok ngono. Ya urung poel. Apa kowe tak kelingan
kowe ra kelingan dalan ning omahku ana lakon padha lelungguhan kegojekan karo aku. Mas Bandi, monggo sembah nuwun. Oke, terima kasih. Oke, satu, yang kedua, bertengah, keempat, belum. Oke, langsung calon duduk. Langsung dihitung Mas surat suara. Mangke pangapunten dumateng pemilih. Bapilih mangke kursi wonten ing ngajeng menika tasih kebak kula suwun antri wonten sawingipun. Dia ingkang kepada yang Kardi kangge panjenenganipun anggota KPPS lan ngiringipun lokasi pemungutan suara. Lan ugi katur panjenengan sedaya bakan babile mangke daftaripun utawi kesanipun kegiatan wonten ing dinten menika ing samangke saged lancar lan sae ugi lancar. Menika riyin napa kintun banggaanipun sami. Aden. Langsung mawon. Nggih. Nggih. Monggo lenggahipun mundhut papan palenggahan antrian iman-iman mboten dipiliki wingking mriko. Ngoten. Nggih. Monggo. Lha gumantos kalih menika gumantos nggihipun mundhut papan palenggahan utawi papan mapan panjenengan ing samangke dusun Kidul wonten TPS 3. Nggih. Ingkang papan pakaryanipun lan ugi sepindhah malih mangke sabibaripun panjenengan nggih dados wangsulipun boten medal ngajeng ananging wangsulipun tentu. Nggih. Direwangi sabar betake napa ben subur. Nyuwun kartu suara dumateng panjenengan-panjenengan ingkang makarya. Panjenengan kangge dipun linturunaken kalian
lancar, tertib, dan sukses. Jan. Nggih, monggo-monggo. Nah, nggih mriku Budhe Wanti wah wangkrem suwe mulakno ya bareng metu bingung. Nggih. Sepindah malih katur panjenengan ingkang katemben rawuh badhe nyaluraken hak pilih utawi hak suara panjenengan ampun ngantos TPS tunggal ing mriku wonten panjenenganipun Pak Mesni ingkang tansah menika mandu panjenengan ngarahaken panjenengan. Ugi kagem panjenengan warga masyarakat Dusun Gandring menika wonten panjenenganipun Mas Purwoto ingkang mapanipun wonten barisan tengah leres Darmadi ugi Mas Siwit. Nah menika ingkang wonten TPS 3 menika kagem panjenengan warga masyarakat dengan menika dipun sambutaken kesannya rade laripun lurus menika mubut tanda bukti namung sak celupan celup ampun suwi-suwi Gandring TPS 3 kagem Yewaturun dengan masyarakat sawetawis nyepangkunen dados mangke panjenengan badhe dipun panggili saking ngajeng piyambak rumiyin dados ingkang pingin ampun ngesuk ten ajeng dados mangke sesuai kaliyan lenggah panjenengan ugi mangke ampun kasupen panjenengan lebetipun ingkang Gandring ujung menika wonten ing sisih ler piyambak. Mangke ingkang nyambi mangke dipun rulinaken piyambake mesane. Surat suara mangke panjenengan langsung dados monggo mangke nyoblosipun panjenengan saged namanipun saged fotonipun ugi saged nomoripun. Sing penting menika tasih wonten saklebetipun kotak. Bu, nggih pangapunten. Kesanipun pemungutan suara makin jalan lancar, boten musyawilan, monggo sabar-sabar mangke dipun ningali jenengan padha urung mangke dipun salah mangke malah semrawut mati kang saestu ampun ngantos krentu mangke babine sampun senggang saged cross check mangke hasilipun pinten mangke saged dipun cross check babine menika pun rada
Nggih. Sungguh karya ingkang dipunaturaken panjenenganipun Pak Darmadi menika sabar sawetawis. Posing batin menika ninduk antrian lan ugi kersanipun menika kadang-kadang ingkang katemben nindakaken pakaian wonten ing meja pendaftaran menika kekisuan setunggal kemawon menika mangke dados wonten ingkang dengan dipun pamili asmanipun. Nah, menika pramila katulang pinarap tenggang tunggal panjenengan. Dipun rumiyin narasi pacekal aja. disambung mangke panjenengan nyuwun kartu suara dumateng panjenengan dumateng utawi kadang-kadang panitia kang katemben pramila menika sampun dipun sumedyaken papan palenggan kagem panjenengan semoga pinarak enggak langkung rumiyin sinambi ngaso dipun paringaken dumateng panjenengan. Katingal wekdal menika bocah mangke saged sumusul menika mituhu utawi miturut utawi wonten ing pemilihan kepala desa Bojo wonten ing wekdal sak menika kapinto dados 3 kamar. Jadi dados 3 kamar ing khusus kagem warga masyarakat dusun. Cirebon. Bahasanya kan lain ya. Oh iya Pak. Makanya Mas-masing mbak-mbake nggih ingkang sampun rawuh saderengipun mangke panjenengan tumuju wonten ing meja pendaftaran. Nah, menika wonten panjenenganipun Pak Triyatno sarjana hukum sinambi hanengga antrian pinarak lenggah langkung rumiyin saderengipun ing samangke panjenengan tumuju wonten ing meja pendaftaran. arisan doang. Kalau udah ada jajan Pak, aman. Aman kalau mereka kalau udah rame. Sampun kawuh Rame di ini Kejayaan. ananging masih panjenengan wonten sak kanan kiringipun margi sumangga kanan kiringipun balai desa kesanipun lalu lintas karena menika jalur provinsi.
Aku HP ku wis tak mode pesawat. Oleh setiap TP. Terima kasih. Dan penghitungan akan kami mulai. Ini akan saya sebutkan nomor urut saja. Nomor urut 1. Nomor urut 2. Nomor urut 1. Nomor 2. Nomor 1. Nomor 2. Nomor 1. Nomor 1. Nomor 1. Nomor 1. Nomor 1. Nomor 1. 1. 1. 1. Penghitungan awal. Demikian dari TPS 1 yang beranggotakan 7 orang. Terima kasih. Dan kami lanjutkan untuk TPS berikutnya. Kami serahkan kepada Ketua Panitia. Untuk seksi TPS 3 membuka melalui penghitungan kartu suara. Untuk seksi menyaksikan begini ya, tambah itu. Mas
1, 2, Utang. Untuk penghitungan suara kartu suara TPS 2 kapitulasi dan pembuatan dari acara
Khusus kagem panitia, mohon jangan pulang dulu untuk toto-toto bersih-bersih dan lain sebagainya. Bisa malih kagem panitia untuk masih standby di lokasi di Balai Desa, masih banyak yang perlu. Akhir. jumlah 546, TPS 2 251, TPS 3 47, jumlah 8, TPS 1 jumlah 98, TPS 2 148, TPS 3 36. Suara tidak sah. TPS 1 20. Saudara panitia apabila dalam penyelenggaraan dan salam kami mohon maaf yang sebesar-besarnya.
Di